Kidung Srinata Kasmara. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Pak nyolong ketek ya Pak. Lah iya lho Pak Lurah. Suwantene sae tenan lho. Lho piye Panjenengan budaya. kok nggih nyolong ketek to Pak. Nyolong petek. Suwantene sae sanget lho. Sak. Nyolong petek. Nyol petek. Ora ketek ora. Ketek kathah mriki. Niku sebelah niki kan pun pinesan niki. Ketek nggih kathah. Oh nggih nggih nggih. Manis anggugah hati. Kula mbayangne jenengan kalih Bu Lurah mapan sare gitu. Jam 10 bengi. Sugeng dalu Mbak Elisa Karus Alasu. Sugeng dalu selamat malam wilujeng dalu macangi Mak Limbok lan sedaya para warga pupus ingkang kula tresnani. Wah, iki impian yang menjadi kenyataan loh Mbak. Kok impian sing menjadi kenyataan piye? Adate warga masyarakat Pupus ya. Niku mirsani jenengan mung teng TV utawi teng YouTube, nggih Pak nggih? Senane. Nggih. Namun malam hari ini warga masyarakat Pupus benar-benar secara nyata bisa ketemu dengan sinden viral Mbak Elisa. Waduh, je matur sembah nuwun ingkang sampun nonton. Kalih sing teng YouTube sami mboten. Apik sing ning gambar apa asline, Pak? Ayo iki to, Pak. So. Wah seneng aku. Lek seneng aku arep mbales mau ya. Apa? Mangan timus pas dina riyaya. Muga-muga warga Pupus sehat sedaya. Amin. Wah, cerdas sih. Terus, nah. Meneh ya. Ya. Kena angus nggon tungkak. Polahe. Ora apa-apa to nek nggon ngarep kan bebas to. Iya, bebas. Warga Pupus rezekine ora lokak malah tambah kebak. Amin. Nah no. Ya. Numpak tosa mlebu jugangan. Elisa butuh kehangatan. Wah. Tumbas giok neng blabak. Apa? Pak Cahyo, apa? Kamu kedinginan enggak? Aku sumuk banget sih aku. Sik sarung iki mau piye mau? Sarung iki lho mau. Sarung iki mau mau piye? Numpak tosa nyemplung jugangan. Elisa butuh kehangatan. Iya. Neng joglangan dinane setu. Kalau buku kehangatan mari sama aku. Ibu ampun panas ya Bu. Gak apa-apa ya. Mau wes foto neng nggon telaga wes mesra-mesraan niki nek neng panggung genten aku nggak apa-apa ya. Iya. Lah piye ning telaga lho? Bukesi karepe gak kalah karo cah nom-nom. Le poso. Pak peluk Pak, ngono kuwi foto. Tolong fotoke. Pak peluk kene Pak. Ya ngene gandeng ya bapak-bapak tetep ngene. Wasem iki. Aku isane ya ngono kuwi. Masa umurku semene aku arep ngene. Lah ya tekarepe dipeluk ngono apa sarange ngene ngono kok tetep ngene. Ya ora apa-apa. Tak rangkul ya mau. Dirangkul po. Dulune tak rangkul ning kenceng dadi malah ditekek ora. Sowan mriki kula remen sanget. Saged sowan wonten Pupus ngebel mriki. Ngebel. Ngebel. Pupus ngebel. Ngebel. Heeh. Ngebel. Ngebel. Gabel. Lah ya bener lah. Wis samune ngene ra? Umbel ngono isa ra? Umbel. Umbel isa ta? Ngebel. Gebel. Wis. Ngebel. Ngabel. Pancen ilate cawang ya ngebel. Dalam rangka mer di dusun ya.
Nggih, cara mriki bersih desa. Ya, bersih desa utawa sedekah bumi. Pokoke apa sing dadi dongane, dadi pangajeng-ajengipun masyarakat sedaya. Pengajeng-ajengipun. Ha iya, aku ngomong apa? Lha kowe mau saru bayi kakung-kakung langsung dekepi dhewe-dhewe lho. Harapan pangajeng-ajeng. Lah. Pangajeng-ajeng. Iya, P apa eng anga pangajeng Ya. pangajeng-ajeng. Sedaya. Kowe tek ngerti lek nek aku ngajeng. Kamu ngajeng juga. Nang ngarep tegese mburi-mburi lak ki pengrawit aku ning ngarep. Oh iya, panjenengan wonten ngajengan. Kula nggih ngajengan, tapi kamu ngajengan madhep buri, aku ngajengan madhep ngajeng. Iya, asem ora ya. Aku seneng ya muga-muga nek aku entuk wong jodoh kene ketoke wong ampuh-ampuh. Soale nek wong desa ning gunung kuwi iki biasane kuat-kuat. Wong naik turun gunung ya sikile paling ora rasa karo dalang ya rasa sikile wong kene, wong nggo ngerem kene. Oh. Kowe kleru lek milih wong kene iki kleru. Kleru sa. Hah? Milih wong kene ya, pamane kok yo kene ora iki. kleru no. Kok sik lek sampean pancen bener nek kanggone wong kene mesti itu musibah. Kopo? Pamane ya entuk wong lanang ganteng, gagah, gedhe dhuwur, lemu ngono ya. Ya. Bareng kok rabi mesti langsung kuru. Kenapa wong cetok Lah ayu? omong-omong kaya bledek kaya ngono kaya wong Ya. kene ora langsung asam lambung ora. Bledek kan mung secara lahir, tapi batinku kan halus. Lah, aku Kalau busuk. enggak kamu enggak mungkin WA-an sama aku. Lah iya pancen WA aku tak lebokne WA-mu dadi. Mau enggak mungkin kamu tadi aku mau wis adus ning kene kowe kok ya nyusul to, Pak? Lah, aku kok ki- adem lho. Hawane iki adem, aku iki wis saka ngebel kono ngempet pipis. Oh, ngono. Lah aku tak dodoki dok ayo gentenan sa, gentenan. Dhek nyauri malah gawe bahasa Inggris, Pak. Dadi yes. Ora mau dok aku ngomong saka ngisor. Suwung aku ngono. Aduh dinyenekke. Ayo suwo. Ah, warga lek wong kene pokok men intine nggih, saya sinten sing anu tesih jomblo monggo ngacung. Ning kene ramung sikile kuat, untune barang kuat, Pak. Kok iso? Lah nek munggah kan gunakan gigi satu. Iya. Kok lambene ora iya. Heeh, Ya, ning kene paring panglipur. Sampeyan lagi iki to ning daerah kene. Iya nembe niki. Piye pengalamane wiwit saka mau? Seneng banget aku. Untung panjenengan bilang udah WA aku. Mbak Elisa berangkatnya rodo gasi. Lah tenan aku berangkat seko Ngayu Jakarta jam sekali welas doso. Kalih welas Ya. siang. Saya tunggal doso kalih. Piro karmu piro? 12 siang. Kalih welas siang. Tekan kene ning Telaga Ngebel aku. Iso ngopi, menikmati senja, syahdu ning ra ono pasangane dadi yo padha wae. Aku kalah sama kamu ada Bu Kesi, jadi ada yang dipeluk. Lah aku arep peluk sapa? Lah kemarin ngejak Pak Ruhadi karo Pak Marno. Pak Marno ki senggel kuwi ora. Senggel ya. Oh, ora. Mbok sing enom sithik, Pak. Sing enom di sithik. Alah ngono ki malah dikeroki ndang turu malah. Injih ngaturaken panglipur. Mbak Elisa. Kula nuwun. Nggih. Niki wau Pak Lurah ngendika. Ujar estu padahal mangke menawi Mbak Elisa estu dugi teng Nggih. pupus, mangke menawi Mbak Elisa pun jumeneng kula nggih kepengin salaman, kepengin jagongan teng panggung oleh Mbak Elisa. Wah. Sebuah kehormatan bagi saya menawi Pak Lurah kersa minggah wonten pepanggungan. Nembang sansaya apik meneh ceta piyayi budaya. Sansaya apik meneh nek. Aku belum ngomong lho. Aku belum ngomong lho. Napa, Pak? Aku ora ngomong lho. Ayo diaturi, ayo. Ya monggo Pak Lurah, minggah mbe panggungan. Pak Sijo, monggo Pak Sijo. Ayo katuran pinarak wonten pepanggungan. Ayo. Duduk. Bapak, mriki Pak Kades. Kapan
bisa ketemu kali Elisa lek mboten iki lho, Pak. Ya, Pak. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Limbu. Nggih, jenengan nuwun sewu agemanipun Hem sami kalih lendangipun Mbak Elisa. Kembar berarti nggih. Abrip. Kula malah niki wau pripun? Pripun ngoten niku? Bingung ngoten. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Pak Lurah. Biyayinipun lembah mana halus merak ati yo. Iya, lek Elisa kaya lampor omongane ora. Kok lampir? Saugi ngertos. Tiange nggih ngeten iki. Luwepek ngeten nggih mesti Pak Sijo Lurah Pupus ngoten. Tiange lepek ngeten iki ngoten. Lepek niku napa nggih? Pamunten Niku takon lho Pak, lepek niku napa mboten ngerti niku. Cangkel Lepek apa sih? napa Pak Lurah? lepek niku nggih ngeten iki ngoten. Oh, ngaten iki. Mbak, ngene tak terangke. Bagus kok. Mbak Elisa tak terangi. Lepek rong ngerti? Dereng. Lepek ki lurah sing seneng karo sinden artine kuwi. Alah bilang dari tadi loh Pak. Kula kan langsung ngerti nek panjenengan remen kalih sinden. Mau bang caket-caket kalih kula nggih. Ampun jauh-jauh Pak. Hati-hati Pak Lurah, bengkokmu awas. Bosok iki. Ngene bosok iki. Ampun kumujeng niki Ibu Mersani mboten nggih? Mirsani Mbak Elisa. Mersani nggih. Nggih. Niki aman Bu aman kalih Nggih. kula nggih. Malah ngeten Mbak Elisa. Sejatosipun kula menika kalian Mbak Elisa, Mbak Umi, kalian Bu Kesi niku sampun kenal. Malah kalian panjenenganipun Mas Cahyo ingkang dereng kenal ngoten. Asem berarti viralku di bawah mereka-mereka. Nggih. Met sewu nggih. Nggih, Pak. leres. Ya pancen jenengan lurah lepek kok mulo nggih. Seneng kali sinden maksudnya. Kula niku kadang-kadang teng griya niku mirsani HP kalih mesa mesem. Lah dikinten kalih bojo kula niku, "Leh, bapak ki kapan le mulai rada selereng niku?" Nyuwun pamunten malah ngoten. Ngoten Mbak Limbo. Lah nggih. Ngoten niku. Nggih. Ning pun mantun to Pak niki? Sampun, alhamdulillah sampun ngoten. Alhamdulillah sampun. Nggih. Dadi yang saben dalu dipirsani teng YouTube niku Mbak Elisa, Mbak Umi. Lek kehebatane Mbak Elisa napa? Jujur mawon, Pak. Dalem Kehebatane sing maring jenengan kesengsem. niku wau. Kula badhe minggah niku wau nggih badan kula kekel-kekel pripun ngoten. Lah maknane kuwi berarti. Ngendikane niku kok pating blekuduk ngoten. Tapi nggih lucu ngoten lho. Aku ngene diko blek kutuk iki piye to, Pak? Lho kutuk ora Blek ngerti. kutuk ki nek Masalah. ono blek Udu, kutuk. udu ki cara Jawa Timur cara Ponorogo. Apa blek kutuk? Blek kutuk ki pengin demok bokongmu. Lah kuwi Ya ampun, Pak Aduh, Lurah. mati Panjenengan ya. jujur sanget to, Pak. Jujur sanget. nggih. Berarti biasanipun namung bayangke nggih. Nggih. Nggih, Mas. Nggih. Lah niki pas kepanggih nggih leres kali ngendikane Nggih. Pak Cahyo kala wau Pripun? ngoten. Leres niku. Pripun? Nggih pas berarti ngertos kalian napa ingkang kula gagas ngaten. Nggih no, nggih. Panjenengan pripun sakniki saged nanggap wayang gek rame banget, rame sanget ngaten iki bunga bombong. Nggih. Nggih, alhamdulillah Mbak Elisa. Niki kula niku kados ngipi. Tapi alhamdulillah dalu menika ngipi bisa jadi kenyataan. Oh, Ngoten. Alhamdulillah.
Awit saking sedaya panyengkuyung Nggih. warga masyarakat ingkang ketawis utawi terwujud kanthi kompak menika saged kasembadan warga masyarakat Desa Pupus atas dukungan warga masyarakat saged kasembadan ngrawuhaken panjenenganipun Pak Cahyo beserta kru Madangkara. Pramila nyuwun pangapunten ugi matur suwun sanget menika kula dalu niki nyambat. Nyambat Mbak Lisa. Nyambat? Nggih nyambat niku mangke kondur mboten dipun saosi kalih amplop ngoten. Lho terus? Terus pripun niku? Nyaosi duit ngoten. Menawi saosi amplop lah mangke mboten kersa. Wah, sampean bae lurah ya kaya aja kluthuk bae. Banyak. Lah niki ngeten Mbak Limbo. Pripun? Mila kula dalu menika mboten ngaturi Gareng Semarang kalian Mas Percil. Heeh, Menika niki cekap kula ingkang dagelane kula. Wah, nggih to, Pak. Kan niki ra diirit ngoten maksud kula. Janjane nggih mboten janjane, mboten perkara niku. Jenengan lak pengen didageli dhewe. Bintang tamu dhewe men cedhak kali Mbak Elisa. Mila sing disawang ngriku terus mergo pengen sampean pengen blekutuk Elisa to, gitu. Apa ngoten? Nggih. Berarti mangke sios blekutuk. Mboten Mbak Elisa. Mboten. Niki kula ajrih dipun pirsani panjenenganipun Bapak Kapolsek. Bapak Kapolsek wonten Nggih. tamu. Lho Pak Kapolsek ngendika pun ana. Pak Lurah, lanjutkan. Lho. Ampun wedi-wedi Pak Lurah. Nggih. Sawuri wedi. Ajrih Mbak Elisa Cik. niki kula. Nggih. Badhe nembang napa, Pak Lurah? Nggih, niki kangening ati ngoten. Kangen ning ati. Nggih. Sing pripun niku? Niki nyobi tapi sejatosipun nggih niki ndruwedeg-ndredeg pripun ngoten. Soalipun menapa Nggih. ingkang wonten ing ngajeng kula menika wonten mahasiswa, wonten mahasiswi, ugi wonten dosen. Nggih. Niku saking isi. Lah niku berarti kan godange seni kan ngoten, Mbak Nggih. Ibu. Ning godange dhuwit lak jenengan nggih. Nggih alhamdulillah mugi-mugi sak pengkere Nggih. menika bersih desa pupus dados gudange dhuwit. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wah, lek kene godange dhuwit jenengan aja malah rabineh engko malah. Mboten. Lah niki untune mawon pun mboten genep mangke kalih Ibu mboten kepareng ngoten. Nggih. Kanca-kanca siap kangen ning ati. Wah nggih. Mawibawa mboten Pak Lurah? Nggih insyaallah Wah nggih. belajar niki ngoten. Nun, Belajar. lho mriki mboten iso belajar. Oh ngoten. Lek wani ya wani, lek nganti kleru ya ngoten. denda nggih. Siap menawi ngoten. Biar bayar. Nggih. Enggak, Pak. Bawane, Pak. Mangke kula bawane mawon Mbak Elisa mangke langgamipun ngoten. Oh, nggih. Tapi kula dereng saged Mungkin Nggih, ada mangke. yang saged nggih. Kangen ning ati. Nggih. Enten mangke enten Mbak Tuti. Oh Mbak Tuti Nggih, bisa ya. ngoten. Niku artis saking Jakarta niku. Oh ngaten nggih. Jakarta. Terlonto-lonto. Ayo. Enggak, Pak. Napa, Pak? Bawane. Kidung Srinata. Ngoten. Pangkur. Ngoten niku napa? Pangkur napa-napa. Kula yo mboten apal Wah, niku. Ah iso. komen niku. Heeh. Malurah prisane stempel lah. Tokasmara. Oh, nggih. Sinop. Sinop ngoten niku. Nggih, nyuwun pamunten. Kidung Srinata Kasmara. Tepuk tangan untuk Pak Lurah. Wah, nyolong ketek ya, Pak. Lah iya Pak Lurah. Suwantene sae tenan lho. Lho, piye Panjenengan budaya? kok nggih nyolong ketek to, Pak? Nyolong petek. Suwantene sae sanget lho. Nyolong Kan petek. Nyel petek. Ora kethek ora.
Kethek kathah mriki. Niku sebelah niki kan pun pinesan niki. Kethek nggih kathah. Oh, nggih, nggih, nggih. Manis anggugah hati kula mbayangne jenengan kalih Bu Lurah mapan sare gitu. Jam 10 bengi. Wanging netra Bu Lurah mesti komentar, "Pak, kowe adan apa piye to, Pak?" Apik adan piye apik kaya ngono. Bu Lurah pun ngawet-ngawet lho. Suwe-suwe angah ngani Amit sewu Pak Lurah. Niki lak tembang tentang katresnan gandrung to. Lah niki enten Mbak Elisa dimanfaatkan. Dipun manfaatke, Pak. Mboten Nang wonten, nyepeng nggih. tangan kula. Nggih. Mboten napa-napa. Ngaten. Mboten napa-napa, mboten niki Pun mboten. kula jamin jenengan mangke kondur dugi dalem. Mesti kalih Bu Lurah langsung kepruk parut. Lah niki mengke lek kula lali pripun ngoten. Kula elekke nggih, mboten napa-napa. Timbang astane nyekeli sabuk ae ngono. Nggih, Pak. Darmaning lara branti solaeka nandang uyo Kowe aja bener nek. ora ana usada yen ra ketemu seliramu wong Elisa ini manis mboten Pak Lurah? Dipen ta, Pak? Lek kanggene kula manis. Jujur lho, Lek Pak. kangge jenengan. pol Wah. manis pol niki Mbak Nggih. Mboten nuwun nggih, Pak. Nggih. Sing mare manis napane, Pak? pun sedaya Wah. niki mboten wonten cacate ya Nggih. Mboten wonten cocate pripun? mboten wonten Cat. Oh, Cacat, Mbak. nggih, Lambemu nggih. sak? Cacat to iso. Oh, cocate. nggih Lagi iki ana lurah ra kajen kae. Neno. Lah nggih, niki nanggap larang-larang lurahe ra kajen. Jan bejomen urip Kula pisan. menghormati panjenengan lho. Nggih, nuwun sewu Pak. Nadyan mboten kajen. Ning nyatanipun para pamirsa masyarakat jenengan do gumujeng. Pahala sedekah Anda malam ini karena bisa menyenangkan masyarakat semuanya ini. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, Nggih. Oh, iya. Nimas manis nyoto kangkar yokas maran Nyuwun tepuk tangan para kadang kagem Pak Lurah Pupus luar biasa Pak Sijo. Wah. Iya, iya. Aku bingung arep nyekel tangane didelekke, Pak. Lah kuwi arep juga duwe kok kowe ora. Niku lho Pak, pengen salaman niku Elisa. Kalau niku pengen salaman. Nggih. Nah, ngaten lho Pak pripun? Nah. Pripun? Rasane pripun? Mas Sempu, Mas, mantulungi kula, Mas. Pak Lurah Sempu niki. Pak Lurah Sing kula Sempu. panggil Matur niki. nuwun nggih Pak Lurah Sempu nggih. Manganu to Pak, akrab kali Pak Lurah Sempu. Dalem. Akrab kali Pak Lurah Sempu jenengan. Nggih. Mangke yen mandam jenengan ngendika,
pupus wani wayangan dalang cahya mosok sempura wani. Boten niki malah wonten malih. Napa? Tuladan Prayogi. Anu, nggih. Mbah Lurah Gondowido ngoten. Gondowido. Badhe wayangan. Geng niku Mbak Imbu. Non? Geng lurah di Kecamatan Ngebel ngoten. Geng. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nika piyantune Pundi ta, Pak? Ngomong gowandeng. Engkang lemo. Tesih timur. Saesuk nggih. Waduh, Pak. Oh, kok Mengke kasuwun minggah pepanggungan Lah, nggih, toh. kersane saged mirsani Mbak Elisa, Mbak Umi kanthi celak ngoten. Nggih. Ning janjane sik ganteng jenengan, Pak. Mila Sing gagah jenengan kalih Pak Lurah pundi wau sing geng-geng niku wau. Gondowido. Nggih. Ndo Yuda. Buktine jenengan luwih gagah wani nangkep wayang ngeten. Gagah jenengan. Lah niki mregi kula awali niki lho. Nggih. Kula awali niki lah mangke kersanipun Mbah napa Mas Demang niku mangke gek gentos nanggap panjenengan. Amin. Nggih, amin matur nuwun. Niki memperkenalkan di wilayah Kecamatan Ngebel. Ngoten Mbak Ibu. Leres Pak, matur nuwun sanget Pak Lurah. Nggih. Nggih mengke rek upami kula nderek nyeponsoraken ngoten kan bayarane lagi sudo ngoten nggih. Lagi iki bae Dek, blantik bae. Lah pripun wah matur nuwun sanget nggih. Malah jujur ngene iki apik lho, Pak. Karuannya. Nggih. Lah kula niku kondange Lurah Pupus niku Lurah Ladak, tapi lek teng nginggil panggung kula nggih saged guyu lho. Lah iya lho kek ento. Matur nuwun. Nggih wonten malih badhe dipun dawuhaken. Sampun Mbak Limbo. Sampun. Badhe mandhap. Nggih. Pun ngaten niku mawon. Nggih. Niki langgame kersanipun dipun lajengaken Mbak E nggih. Nggih, Mbak Tuti. Nggih. Pamit kalian Mbak Elisa riyen. Matur suwun Mbak Elisa. Nggih. Kula nyuwun pamit. Niki terus ngoten mawon napa pripun? Salaman riyen. Salamane pripun niku nggih? Won to bebas jenengan. Salaman cara barat mboten napa-napa nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kalih Pak ngeten Lurah. Nggih, ngaten iki nggih sakit. Ngaten iki nggih sakit. Panjenengan madhep riko kula anu. Lah wis kita blekutuk kene lho, Pak. Salim riyen to, Pak. Tuku uyah wernane putih. Pak Lurah, benjang nanggap kula malih nggih. Nggih, amin. Nggih. Nggih. Langsung mawon. Lah kok ngene iki lho. Lah ngono wae lho. Wah, jano. Panjenengan niku pun bawa lho. Non. Pripun, Pak? Boten nolak. Boten nolak. Lah kae ora. Sagep, Pak. Engko diitung ngono. Lah biru kabeh sing abang endi lho gitu. Matur nuwun nggih, Pak. Sampun. Wah, jan niki lho Pak Lurah calju lho ora owel lho niki. Mugi-mugi rezekine mboten lokak malah kebang nggih, Pak. Pak, nggih. Niki senes dhuwit swalikan to, senes to. Mboten. Pun Nggih, matur diwekas. nuwun nggih. Ngatur. Nggih. Pun diwekas napa to, Pak? Kula niku sampun dipun wekas, Nggih. upami nyawer empun ngantos dhuwit tarikan. Wah. Niku sami mawon kalih lurah korupsi. Nggih. Tepuk tangan Pak Lurah. Kula wonten ing taun 2024 purna menika purna ingkang napa nggih? Amanah dados mugi-mugi kula dados lurah ingkang lurah boten korupsi. Ngoten. Amin ya rabbal alamin. Nika wonten Bapak Kepala Dinas saking Dinas Pariwisata mugi dados paseksen bilih kula dados lurah mugi-mugi dados lurah ingkang amanah. Amin. Nggih. Nggih. Lah artane ajeng pripun niku? Lho niki ajeng dibagi roto. Dalange ra entuk meri iki. Wong Pak Lurah ki senenge ngene mergo sinden-sindene kok. Oh iya. Aku lek gurih pantes-pantes ya asem ora. Iya. Matur nuwun Pak Lurah. Terus salaman neh. Oh. Lah kapan meneh ya? Sisan dong. Oh iya.
Wah, sing lanang ora gelem. Wah, wis. Kula ketuane nggih. Ora disalami. Kosongan kula nggih mboten purun ngoten niku kangge jenengan nggih. Nggih Pak Lurah, matur nuwun nggih. Ngapunten nek kula Gojek niki wau kebacut. Napa? Remen. Non? Remen Gojek Pak Lurah. Non anu badhe ngambung Elisa. Ampun. Nanten pertiai kathah iki. Tepuk tangan untuk Pak Lurah Pupus sangat luar biasa nggih. Lak tenan iki. Golek sik rong sayang goro-goro dunggahke neh ya. Pokoke aku ngger monggo kula atur rawuh Mas Gareng Semarang Pak Lurah berarti munggah. Mbak Tuti ya kancanan Mbak Elisa ya, ayo dalam lagunya Tuti, kangen ning nama ati ya? kepek kaya ngempeh. Ayo. Iki. Elak dikepung karo Pak Lurah pirang-pirang iki. Tuti langsung bersinar. Ayo. Lah liyane pundi? Kok namung Pak Lurah setunggal niku tok. Kok sik pemanasan kok. Oh, Tenang, nanti naik sing semua tenang. nggih. Oh iya, naiki kamu. Kalau nggak naik nggak enak saya. Iya. Ayo. Ah, ngene iki seneng aku semangat ya. Semangat banget. Pak Lurah gak tanggung jawab lho. Kok Lah piye bar buka langsung ora ditutup langsung ngalih dilar lho. yo tanggung jawab wis mbayar iki Lho, mau. mbayar nek ora diapa-apane pangke wah to, El. Kowe gelo yo. Iya ya mesti heeh. Kan aku urung mau. Pak Lurah niki nyuwun diapa-apake lho Aku urung salaman. Oh, durung salam. Durung. Wes. Urung ping pindho. Oh, pindo. Iya, aku kan senengnya ping pindho, El. Niki ndang ngoten. Den. Ambene ora. Monggo kangen ning ati ya diaturke dhumateng Pak Lurah Pupus, Pak Sijo. Dados. Retnowati Triastuti. Karo ilu Awak lungkrah ora bisa turu masin. Ayo, hawa wayangnya nemu. Nawangi tak asik. hati susah. Nunggu enak ya. Enak banget. Enak ya Pak Lurah. Biasa. Jangan ngono to. Aja
rukun ambangun warga masyarakat Bukut Ngebel Ponorogo kompak dan solid.